wedaan menyatu. Bener. Lah kok kowe kaya topeng. Engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok. Kowe ngadeg kok. Penonton Iki sing diantu-antu penonton jutaan iki tiada lain tiada bukan hadirnya sang primadona sang idola. nggih Nek cara tembunge iki idolane arek-arek utawa idolane cah-cah. Nah, nggih idola Genduk Niken Salindri. Salindri. Langkung prayogi kaaturan nggih. Iya monggo. Nah. Pak ingkang murba. Nggih monggo nduk Niken Salindri kepareng minggah wonten panggungan. Yo Cok, di sepoti Cok. Yo. Mangga genduk Niken Katuran minggah wonten ing panggung. paling Iya. Rami asli mugi berkah Allahumma amin. Penontonnya pada senang wayang tadi jalan awet insya Allah tadi Disambut nganggo mercon. Eloke Mbak Niken ngeten iki. Lha pripun? Niken teko sing awal banser 10. Niken. Bareng kula sing teko ngawal hansip loro do muni malinge kecekel. Ya aja meri kok. Ora entuk Menungso duwe kabejan siji, pati loro jodoh telu ayu papat pangkat lima donya. Kabeh menungso duwe kabejan. Mbak Niken munggah sepote elok kembang api jedul meneh. Nggih. Kula munggah jegoki wau. Ora masak. Rezekine dhewe. Mangga lho niki genduk sampun. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Nggih, selamat malam. Selamat malam Sehat derek tepang. Nggih. Kula Niken Salindri saking Kediri derek ajar nggih Pak. Nggih, Bilih nggih. mengke enten salah klentune kula nyuwun pangapunten. Injih, ora Nggih. masalah. Ning karo dalang tuwa lho, Nduk. Nggih Pak. Dadi Jenengan paring asma Pak Alek. Pak Alek. Nggih. Lah kula kinten niku pas ngejep kula niku to. Niki Nggih. mengke dalange sinten? Kula ngoten to. Sing gadah damel namine Pak Bayu. Pak Bayu. Nggih. Pak Bayu kan sing ngersakne kula piyambak niku Nggih, sinten leres. Pak Bayu piyambak. Sinten Pak dalange? Kula ngoten to. Nggih. Niki namine Mas Alek ngono. Kula kinten lek nggih. ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Iki. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih mriki to Pak. Nggih. Nggih kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek glek iki tenan. Kok cekek deglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Terus Aku terang. terus teko ning gone Sela. Iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap Niken Salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom sik bagus ngono. Nggih mboten napa-napa lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni Pak. Salim riyen. Alhamdulillah. Tepangan riyen lah ngeten kan malih cetha. Mugi-mugi jenengan sehat selalu panjang umurnya. Ampun disuwi, Pak. Heh? Ampun disuwi. Ora tak isui. Telung dina ora tak isui. Wangi to, Pak? Heh? Wangi. Heeh, jajal wah salaman begitu. Sekarang sapa? Karo lalu. Iya, coba to. Lho. Kak. Piye to? Heh? Piye? Nak kono genah ambune iki tak Ambune Niken iku ora iso ilang 7 dina 7 wengi, Pak. Sepuh sing salim. bareng kowe sing saliman nak. Salim sik karo Niken coba. 7 dina 7 bengi iki ora ilang. Coba Pak, mumpung sik anget, Pak. Wangine Casablanca. Iki parfum luar negeri. Luar negeri. Original. Salim ya, Bu ya. Nah, iki Bu ya. Oh, fresh care.
Ki presker kok bal pirik ya Bu iki. Antarane presker karo bal pirik. Sudah, masa perkara salim kok yo. Wangi ya. Cantik. Enggak boleh gitu. Salim dulu. Alhamdulillah anak kita. Ya wangi jane. Wangi. Kayak apa? Kayak apa? Kayak kecing-kecing piye ngono. Iya bener. Bener. Goro-goro bar salaman karo kae mau dadi. Rumangsamu aku anggap peceren ngono apa piye kok? Ora keringetku karo keringetmu iki dadi siji ngono lho Pak dadi. Oh. Ten niku. Oh iya, Iki ora tuwek, Nduk. siapa sing ngomong tuwek? Kamu lah, lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline yo nom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane oke. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Ha nyuwun sewu. Jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing Nom. nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. Nek santen sing tuwek. Nek dienggo mbotok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah. Upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa? Tuwek. Nom. Ora enak. Ayo muni yo. Iya, sampean muni ra enak mbok pangan dhewe. Nggih. Kok iso? Nom ora enak. Ngawur enak sing tuwa iki sut. Apa iya? Sing nom sik energik. Oh. Mosok nak tuwek kisut. Nek perumpamaan iku ora iso digawe padha. Nek sing mau ki hal buah-buahan, nek genduk niken ki seorang manusia kok. Iya. Oh, yes ngono kuwi lho, Nduk. Dalang nek tuwek ngono kuwi, Nduk. Masa manusia karo buah dipadane ya ora iso. Lek pengen rujak kae ya, Pak. Rujak cingur. Kae gedange tuwek apa nom? Gedange nom. Lah, nom kan enak lek gedang tek ora nyonyot kabeh. Rujak ya. Jangan bung kae. Nom po tuwek. Nom. Nom. Lah coba jangan ori sak bonggole sak barongane. Gelem ora? Aku ora nyokrok kabeh ning lambe. Monyor tenan ku. Oh, kabeh iki enak sing nom, Pak. Dadi nggon-nggonan ya. Jangan disamaratakan. Jangan disamaratakan. Jangan pilih kasih nom tuwek, kabeh pilihin nom, Pak. Nggih. Menyapa dulu Nduk Niken kalian para pamirsa. Nggih, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng rawuh, sugeng midhangetaken, sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa ing dalu menika. Matur sembah nuwun sanget kagem Pak Bayu. Sampun menyeluk itu. Nimbali kula. Nimbali kula. Kalian Pak Alek. Kalian Pade garangan. Ayo gareng. Nah, aja garangan. Aku nek dilone garangan nesu aku. Lha kok iso? Aku iki luwak udu garangan kok. Pade gareng. Nek dilone apa-apa nesu ya. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh momong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika ayo ndang. Ingkang sing ndi? Endi? Ayo. Nika setot jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. Ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya iya. Wis dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Mosok sampean pisek to? Iya. Iki lho jempole lagi goleki lho, Nduk. Iya. Lah, nika wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Lenggon petengan kok ya. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Ya, amin. Sehat selalu. Wah. Nggih, wah, kuwi jenggoten to. Tekon mangibadah kok, Nduk. Betul. Heeh. Nyapa? Jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Datengan kene jero abut kabeh. Dapat ketok kan min
min 2 mataku. Ndak patek. Oh, min 2. Nek sing muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak wong ayu. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah ya, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Teguhan ke Parang Mingga. Nggih, leres. Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa, kadang YouTuber semono uga Nduk didongake sehat selalu. Amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepuatan sanget. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Nah. Sehat selalu, Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula kayak nabrak kene ra yo. Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Wong ke sepur liwat nggon kono kok. Enek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang iki. Pak Kerinasa nggih, Pak. Nggih, nggih. Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pengestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Ya wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. Kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Masa. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare Loh, sing ngomong sapa? Oh, ndak, anak baik-baik kok. Fitnah nek ngomong met anak malah wis nglairke kok. walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Nggih. Ngente bosen ah. Dah. Piye ta, Dek? Bosen. Lah kok bosen? Lah kok bosen? Lah kita itu ndak ada kebiakan apa gitu loh. Mbok bawa karo jalan-jalan apa karo dirangkul apa karo digan. Nah, Kamu kowe mbok yo sing duwe inisiatif to. Ndak punya ndak suka kowe. Nah, aku justru menjaga harkat martabat seorang wanita. Tidak. nah, Tidak bisa. Lah kecuali ini dunia panggung. dunia panggung. Satu untuk semua. Loh, CCTV tahu ndak? Ayo ndang digandeng aku. lah gandeng kowe tawa, aku mangkat kok. Aku ngenteni mbok tawani kok. Asline ket mau ngempet to. Lho aku ki asine kok Aku ora ngerti. tawa-tawa. Aku ngono wis Roman. Wis kemudu-kudu jan aku lho ki, Pak. Wong kene iki menjaga kok ya. Njaluk di gandrung di Roman. Iya, kita roman bagaikan Romeo dan Hawa. Romeo dan Juliet. Oh iya, kok Romeo dan Hawa. Dene iki ora kaya ya wis ke Pak. Wah, patut ora patut, Pak. Iki mlaku bareng jan niken kaya mriksake mbae lanang ngene iki. Ini kok rezeki kok. Rezeki kok. Iya, ora apa-apa. Nah. Bawa. Yen bos
apa lho malah jijik aku. Kok jijik aku ki ngematke sing gagah dadi wong lanang ki sing gagah. Teteke ki ngene. Sing tak adepi ki kaya ngene nduk. Lah aku kulino sing ngadepi nang omah ki wonge mekrok ngono kok dadi. Iki wis dadi bojomu iki gedhi lho. Walah Pak, mlebu omah ganti dempel lawang kok pripun to sampean. Alah. Hingga ratri Lan Kang Mas apa ning layar kae iya gambare kita berdua bener awakku lek wedaan menyatu bener lah kok kowe kaya topeng ora matuk wayahe ngono kuwi iki diwedhaki sakene kene kabeh diwedhaki ora rata. Aku menunjukkan lelaki sing tidak sombong nih. Nyapa ya? Kok iso? Mergo ketampananku tak tutup karo labur putih. Tuh, tapi aku seneng lek pas kita ketemu itu pas di pondokan itu pas sampean ndak make up itu kayak kelihatan ganteng loh. Asine. Wah, makasih. Omonganmu lek ganteng sawang. Luwih ganteng neh lek ora disawang. Oh, tak kira ngelem ganteng ternyata nek gantengnya ora disawang. Mak ya madhepmu rono. Nah, madhepmu rono. Wis sak kecekele Pak sak entuke. Iya, barang larang iki kok. Wis jan kaya niken kaya ketanu ketemplekan tekek ngene iki malah. Upama kowe duwe anak kaya niken piye? Hah? Kok upama duwe anak kaya niken? Wah, tak jaga awan sore wengi Pak tenan. Nang omah tak tutup pintune. Turu ngono tak tutupi selimut. Tak buka tok tak tutup neh ngono Pak. Aman tak amanke duwe anak kaya ngene iki. Tenan. Wah, anakmu ki ya kok tutupno. Nah, kok tutup? Tak tutup apa kowe blodos meneh kok tutup. Ayo mlaku karo mlaku cahayu. Kangka gagah lanang. Diteke ayo. Tak usahake, Nduk. Disawang wong akeh. Ayo sini. Anu do mulya ngapa to nangke? Iya. Cek kurang buri. Ayo, aja ngono ngisi-ngisi. Iki wong lanang. Diteke. Niken. Sekrupe kendo. Sekrupi apa? Baut. Dok. Entang ngadek kok. Kan. Aku kadung kowewe kok. Wis ngono peten aja ceblok, pokok aja ceblok. Aja ceblok piye wong iki? Engko nek ceblok gelungan kok glundung malah ra lucu kok. Kowe ngadek kok. Kadung PW diomongi kadung penak ngene. Aku ya kesel ket. Anu golek kanca yoga sing babak karo kowe, Nduk. Ya enggak mau aku. Lah beda umur kok, Pak. Lah iya to. Niken baru belasan tahun. Ning kudune wong tuwa ki kalah rasa ning menang cara kudune. Lah iki sing wis pengalaman ngentekke wong wedok akeh piye carane piye? Cangkemmu. Lho, maksude ngopeni para pasinden lho. Carane piye? Carane ya kuwi mau. Nek ngene aku ra kuat carane piye, Pak? Sikil loro no. Sikil. Maksudnya piye, Pak, sikil loro? Sikil loro. Kayang no, Pak. Ngene. Ora ngono kuwi. Iki mau lah sikil siji ra kuat. Yo sikil loro. Oh ya, Nduk. Sikil loro. Nyah. Nyah. Aduh piye aku manut bapak to. Oh, sikil loro. Ya bener, Pak. Berarti sampean madhep rono, merangkak. Merangkak. Lah. Loh, ndak gitu. Nah. Iki sing dedek bokonge diangkat. Nah. Loh, ini sing dedek. Iya. Ini malah romantis. Ada itu suasana kayak neng taman. Bayangke iki kayak neng taman terus iki nggon lincak, nggon lungguhan ngono kae, Pak. Niken. Dalem. Iki wong ora buk. Iki dudu tugu, Nduk. Tapi penak ngene, empuk. Empuk. Kowe penak aku ngampet. Apa kan aku kan
kok gak sak jam. Lha iki tenan nduk sing mbok lungguh geger iki nyetrume teko ngendi-ngendi lho. Wong dilungguh geger kok nyetrum teko ndi? Iso teko kene iki cenut-cenut. Ndasku iso cenut-cenut, Pak. Tanganmu iso kaku ya. Tangan sikilmu iso kaku ya. Wah, wis ora usah nganggo roman-romanan. Ya. Ya. Wis ora ngatasi. Ora ngatasi, Pak iki. Yamu. Sliramu. Eple. Bariki suntik. Aku ora perlu suntik. Jajal mlakune. Aku telaten minum biomoringa. Terus ke apa, Nduk? Napa tembang? Impenku nggih, Pak. Injih. Matur nuwun Nduk Cahayu, wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Napa Pak? Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Nggih, Mbah. Dereke Mas Bayu. Yang mau napasnya keliling-keliling kota, hendak lihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Niku putrane Mas Genu. Tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari bagaikan tak berdiri. Becak, jalan hati-hati. Mangga. Mikir diaturke. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu jen. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Nggih. Agemane batik, jin sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah batik, sendal jepit. Nah. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jan iso-iso ning lakoni yo. Siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Limited edition gaya luar negeri. Kiri kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta yo nggawa ngono kuwi, ora yo gumun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ya ampun. Jan elak.
ben gak nyawer. Pandungane penting sehat, Mas. Pokoknya yang penting sehat. sampean sehat, awet gagah, awet momong anak putu, awet wis entek. ora masalah. Jeneng Kande untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho, Pak De. Ning duwe gingsul siji. Wih, tenan. Niki siji. Ya ora gingsul. Lha, Pak. Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Pak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah Putih. Sadare kula. Kula Lagu napa monggo? wis. Waduh. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kali Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Ya niki tapi di lurah ngetrep lurah Bedoho komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji kula. Nah. Berarti sik kurang 99.000. nah. Dulur mawon. Nun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kali Bedoho. Mbah nuwun sewu, Mbah. Mbah betul, Mbah Ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo lho. Guys, wis entek apa-apane ya ngono. Wong dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu napa? Ah, niki Mbak. Lah niki Bang Bedo kali banget. Tetangga bisa. Elak. Mbah Kuansen pun Gendelu, mantu. Pak. Kedalu. Jadi, Cek, Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, malah. Sungkem kula, Bapak. Niki penggemar-pengemare Dik Niken. Iya. Oke. Demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Anjir. Menika Pak Demang pundi nggih batik. Ah, nang Bedoho. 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 Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Ngetrep. desa ngetrep lagi. Oh, Oh, nggih. Nika tasih kuwatah demang-demang Mas Gareng. Oh, ngoten. Mboten Nggih. diunggah ning sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh, ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya. Kang Mas Iyan tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wau. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa. Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biye Simbah Reksa kesan mboten kualat. Nggih. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih Nggih. jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih, niki ne lho. Heeh. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa? Mbak. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Iki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari nggih. Oke, Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab ono mboten apal mboten mika kitab. Nggih. Malih jenengan apa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarien syutinge ketutupan. Nggih. Pengandap mawon, pengandap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten napa-napa. Nggih. Luar Sakne, biasa. nggih. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, Engko Pantesan yen mau nek kono teko nek Mbak Niken teng pundi, Mas? Lah. Kelo aku. sing ditekoke Niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Wih, Oh, sigar. nyuwun sigar, Pak. Eh. Oke, DP Rien nggih, Pak. DP Rien. Ngerti ya nek kowe. Piye to iki? Sik. Tembunge niki kan piye, Mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Rien. Nggih separuh sik. Mungkin malih nggih, Pak. Mungkin lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, lah Oh. jenengan dereng malah wis Nah. nyanyi. Beh, Iya to iki kek. Piye? Hah? Aduh. Kayak Demangku Hah? kayak
Demangmu sangu lah. Demangku sangu ora iki. Hah? Pak sampun lho Pak mboten usah napa to Pak. Jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to Pak. Sing malah sak dilunasi wingu. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih Pak nggih. Wong Kiris iso to kiris. Kiris. Nah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dah. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa Pak? Ayo manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya Pak. Oke. Jenengan apa Pak? Derek. Ya, derek. Oke. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Dok lihat terima kasih. Tepuk tangan. Matur sembah nuwun. Dilunasi tenan iki. Nggih. Oh, nggih nggih Pak kula niku. Jane wis ora harus. Lali lho Pak. Nah, Wis nglali ya to. Mboten napa jenengan elekne. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. Amin. Amin amin. Nggih, matur sembah nuwun sembah Pak. nuwun. Cih. nah, Pak hebat. Bayu terima kasih. Terima kasih matur nuwun. Wah, Pak Bayu. para Demang anjing. Wah. Kula sing matur sembah nuwun. Terima Ih, kasih, matur Pak suwun, Bayu. Pak Dong, anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal. Pak De, niki wau ada tamu yang terhormat juga. Injih Siapa? Dari Madiun ada Kang Mas Sujarwo. Mas Sujarwo. Saking Nggih, Madiun. Kang Mas Sujarwo. Ini bapak saya yang ada di Madiun. Oke. Alhamdulillah. Nggih. Sungkem bekti kula Bapak. Kang Mas, badhe nyanyi kalih kula nggih. Setunggal lagu mawon. Malah dijak solopel. Saestu niki mboten napa enten napa. Nggih. Masa Kang Mas Sujarwo arep njaluk bokong semok. Anu, Nduk. Kesukaane sampean napa? Kula. Nggih, dipersembahkan untuk Kang Mas Jarwo. Sing halus-halus napa sing kasar nggih? Monggo, pokoke sing Sing halus napa sing kasar? Sing halus. Napa? Langgam napa? Ya. Langgam. Nggih, khusus untuk Mas Jarwo. Nggih, khusus kagem Kang Mas Sujarwo riyen. Pun aturaken langgam. Pak hormatan sedulur ingkang saking Madiun ya, Nduk. Nggih. Bangun sehat-sehat selalu Kang Mas Jarwo. Ya, bilang apa tuh? Hah? Langgam angenteni ae. Nah, pelangkap ngenteni. Nggih. Nggih. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni Dok Niken, Nggih, Bapak. ini ada permintaan dari Kang Mas Supangat. Nggih. Ya, niki Kang Mas Sujarwo kapure Solopel nggih. Nggih. Nggih, kapure Solopel nggih. Oh, Nggih, ya. nggih, Oke, nggih, nggih. nggih. Ayo, Cok. Monggo Kang Mas. Sampeke sama, Cok. Ya. Solopel, Cok.
jaluk saweran. Kersa rawuh nunggoni iki malam kanugrahan matur Kanugrahan. nuwun. Nggih, matur nuwun. Asline niki wae sing ken solo sepele aku. Oh ngono. Wis apa, Dok? Lho niki. Tuh, saged, Pak. Pak sini, Pak. Heeh. Niki ndamel jarik bebetan, Pak. Mboten saged pun kapan-kapan mawon. Wah, iya. Oh ya bener-bener. Ora nek perjanjian Bener, Pak. kon solo Oh, sepele kene dikon nyanyi kok. Kalau terjadi jarik suwek nanti tombok. Ya. Heeh. Anda ini kan gen-gen lekas ya. Oh, ngoten nggih. Kula tak istirahat riyen nggih, Pak. Nggih, kalian. Riyen. 1 2 3 4 5 6. Yuk berdiri. Ya, Mangga. berdiri semua. Semua teco, yuk. Hello. Ada yang merah. Iya. Setiap hari ku siram semua mawar melati semuanya indah. Nah, Kita ya. ya. Sedaya 1 2 3 4 5 6 7. Wah, 5 ya. Jan. Jan, coba pinjam mic-nya. Nah. Kepada para tamu, hormat, gerak. Tegak, gerak. Setengah lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Luruskan. Dekat sidik. Kuwi sing tengah kuwi kemajon offset kuwi mundur sini. Nah, pun Pak, pasangi boto pun mening nih Pak. Wis informasinya sudah sikap sempurna. Oke. Tadi sih wis hadir. Niki Mbak Sela, Mbak siapa? Mbak Mbek. Mbak Trisya, Mbak Li. Siapa kamu namanya? Sela. Sela. Ini Krisda. Krisda. Menika Mbak Lia. Lia. Terus niki Mbak Silvi. Mbak Silvi. Niki Mbak Vivi ini Agung. oh lah iya pangkling iki ya. Anakku wedok. Niki iki. Mbak Nur Hayati. Nur. Nah, wah jan sekuate Pak Alek pun. Sekuat. Ayo, lagunya dangdut sing kota heboh. Napa Pak? Apa, Dok? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ya. Yo, heboh aja. Yo, Kusuma Wijaya. Mbak Niken nggih. Nah, nak jenengan lak pun nyiapke. Oh, siap ya. Beten Mbak Niken. Nah, komandane ganti. Betul. Yen komandan Kodim iki jenenge apa anu Reng? Dandim. Yen komandane Polres Danres. Nah, nak kowe biasa nggone nganten iki lak komandan Cucuk. Dadi kowe komandan Cucuk iki jenenge apa? Dan lain-lain. Ah, iki siap ke? Ah, miki. Ah. Oke, Mbak Niken monggo. Nah. Napa, Pak? Jenengan dadi komandane anu komandan klepon. Iki siap ke niki Purbawasesa teng jenengan. Siap, Brek. Kudu manut karo niken lho. Lancang samping, gerak. Deh, ora ngerti ta sampe ngendi ngono kuwi takon, Kanan.
Ya kok tiba. Ceblok. Lencang setengah kanan. Ngene berarti malangkrik. Ya. Oke. Nah, kudu rata. Tegak, gerak. Kiwa jungket gerak. Apa kuwi? Skill kiwa maju. Oh, sedikit. Maju sedikit ya, ya. Oke. Signature gerak. Apa wi? Sikil kiwa nyusul. Wow, nyusul. Iki Kene lho kiri tengen kok Siteng berarti siteng. Gerak. Siteng gerak. Nah. Begagah gerak. Ayo kudu manut. Manut. Ya. Nganwa pori. Apa kuwi? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa dokok mburi. Istirahat di tempat gerak maksudnya. Nah. Ngangen rokong. Apa wi? Tangan tengen garuk bokong. Wes manut to, Cak. Nah. Nek ruk-ruke bareng yo. Kan garuk-garuk to, Iya. Pak. Dekek sithik. Lah gatel ora era tiga. Aku yang gatel kok. Malah anjing semono kok wis gatel. Ayo tegak, gerak. Sudah kita mempersiapkan lagu yang heboh yang nanti tadi suasananya sudah Kusuma Wijaya. Oke. Tadi saya lihat tadi siapa pemandu jogetnya tadi? Mas Gareng. Mbak Lia yang mana Mbak Lia? Nah, Halo. Oh itu Mbak Lia. Tadi kurang hot gitu. Iya, Wah. gimana Dek? Minta diberi contoh. Nanti pas waktu ref ya, Ya. hadap ke sana. Oke. Hadap ke sana terus agak juwentit. Nah, cocok. Terus Kayak contoh nih, Dek. Ah. Oh, ini diprakteknya bisa. hadap Ya. kiri toh kiri. Kiri. Yo. Nah. Hadap kiri semua. Praktek dulu. Oh, jendite piye? Ya, yo. Bokongnya sing jentit, bokongnya juwentit, jan jentit-jentite. Yo, jedit. Ya. Gerak. Wis modar karepmu. Nah. Terus mari ngono goyang. Iki sik lagune apa sik? Oh, bokong semok coba. Kendangane Mas bokong semok. Kendangane Mas ya. Bokong semok Mas sing kalem. Bokong semok Bokong sapa semok rambut disanggul munyer yo nganggo cucu. Asik. Ayo sing bareng mau aku bokongnya sing bareng. Sik ora kompak. Kiri kanan itu harus bareng. Ya. Jadi di depan mungkin ya. Ayo. Contoh ya. Bokong semok Kiri, sapa semok kanan, rambut disanggul puter. sanggul yo nganggo cucu. Nah, bokong semok Ya. rambut digelung miring. Jentit sapa daen apa rekam masih Kanan, kiri, kuat Mbak. Enggak lino. Mungkin londi. Iki karo iki golek ora ketemu. Gelundung Mas paling. Ya. Oke, ayo tadi ya. Ya. Oke, ya. Kan? Ya. Rota ke kerja deh. Ya. Eh,
Mugi saged kepanggih malih. Amin amin amin. Kalian panjenengan mugi-mugi sehat selalu. Amin. Pak De Kareng sehat selalu panjang umurnya. Sampean juga sehat Cak Ayu. Amin, pangestune Pak De. Lancar sukses karirnya. Amin, amin, pangestune Pak De. Dadah, semoga kita bisa ketemu kembali. Terima kasih. Terima love kasih, you. terima kasih. Mas Gareng. Dawuh, Pak. Matur nuwun tak nutuke lakon nggih Mas. Monggo ndherekaken. Nggih, Sukses, matur Pak sembah Alek. nuwun, sukses selalu nggih. Ayo Nduk, nutupi marang lakon dina sumengko yo Nduk.